Wah, bocah kok kaya ngono mbok dadekne jago bagus ora. Endek ireng metekel gondrong gilani. Kon maju gudele pisan aku ora wedi. Ora enak bawa. Seto tetandingan iki aja nganti muspra. Kersanipun kudu enek totoane. Menika dadi judi. Ya. Online mboten ora. Iki ora judi utawa totoan nganggo duit. Aku njaluk totoan yen to jago kasepuan menang negaraku kukupen. Ning yen ana ing iki jagoku menang, aku minggat saka negara Wirata. Piye to? Sampeyan ngantuk pripun? Yen menang niku ngukupi Wirata. Lah ya maksudku ngono. Yen aku menang, jagoku menang negara Wirata tak kukupi. Kuwi jenenge totoan bur manuk mudeng kowe. Oh, dados menika bur manuk. Ya. Piye Bilawa? Wah, waniya. Totoane bur manuk. Yen sampe jagone Paman Kincaka menang, aku lek dadi kere. Kere yo ben. Kudune kowe iki ngerti. Aku sing mbok dadekne jago totoane nyawaku malah kowe kepenak ngono karepmu piye? Kowe anak ratu aja jireh wedi getih kowe. Yen wani-wani yen ora-ora terus wani yo. Ya. Inggih paman kula sembadani. Bagus. Aja kesuwen jagone lebokne blabar kawat janget jinencang. Dina iki adon-adon kawiwitan. Oh. Wis mbok pikir minggato. Bilawa. Kowe iki mung bocah pejagalan. Kowe yen kenek tak elekke. Aku dina iki arep njongkeng kawibawane Kakang Durgandana. Mula iki timbangane engko kowe engko mati. Kowe tak eman, Balawa. Kowe tak eman yen to aku karo kakangku wis manguasani negara Wirata. Kowe njaluk pangkat apa tak turuti. Eman-eman gagahmu kowe. Tak nego sik kowe. Tak nego tanggapanmu pira. Yen cocok budal. Ora cocok panggah budal. Ora usah dilangapan pocapmu. Kowe njaluk apa muni tak turuti. Emas picis Raja Brana, kowe njaluk bojo sing ayu, paribasane tak turuti Balawa.
ning kowe gaya-gaya kalah. Piye Balo? Kowe njaluk apa? Aku njaluk iwak ati. Hah? Iwak ati. Mong iwak ati kecil tak tukokke jalukmu pirang truk. Sing tak jaluk dudu atine sapa-sapa kejaba atimu dhe bangsat elek. Ora kena deman kowe. Tanganku ndarat pener diadam ra rubuh, hancur nyawamu. Stop! Mati kowe. Angel. Yo. Oper. Hot. Oh. Wah. Ha. Ayo tangi yo. Ayo tangi yo. Ayo. Ah!
Ya. Hat. Ayah, atuh mati aku.